nek ora Mbak Sulis ora. Mau guyu nek gandeng guyang guyu ker kayak gendeng lanjut wonten Pak Karwadi ugi Wilujeng siang nggih menika saking Partai Demokrat Mas anggota dewan siap nggih caleg menika saking Mas Sular nggih menika caleg saking PDI Perjuangan, Pak Karwati saking Partai Demokrat. Oh, kok apal men? Lo apal. Lah sebabnya apa? Lah aku ya caleg kok. Oh iya. Wah mau aku nenggan gak coblos langsung. Nah, aku nengganmu? Coblos langsung. Lah kok iso, ora iso mas, nyoblos aku ora iso. Sumben. Sajar mundut
Goyang, goyang, guyu. Saja arep mundur.